Iki lho rek, tavern yo. Rumah modern 2 lantai. Ukuran nih 7x12, hargai 500 jutaan lho. Soalnya wapi oma 2 lantai kok ini yo. Pewening. Nah, saya langsung ya telepon nang omah yo. Nah, sebelah kiri kene iki sono pagar tanem ambek ono roster ngene yo. Kiwa tengen ngene ben seimbang. Nah, kene iki wis oleh free pagar sedingan. Katingan kayak ngene iki. Pen request sak karepe pen dhewe. Mbok gambare bajul ta, boyo ta opo wis pen atur dhewe. Mbok kijang garuda wis los wis yo. Ha, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, sebelah kanan kene iki nggone arah karpote wis full keramikan koyo ngene. Mobil opo sing mlebu wis pen Pak dhewe. Pokoke pre helikopter pesawat guys parkir yo. Kerane ready kari nguntir tok kena geng mbah sepeda atau mobil yo. Iki bentuk masa depan omahe. Kanan kiri batu alaman, lampu nih moncol iso ndukur. Nah, saiki langsung lanjut menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone halaman depan omahe. Ha, sadurunge mlebu tak copot sih sepatune. Soale opo omah iki wis bersih yo. Nah, iki langsung lanjut mlebu mrene. Ha, hop si masih kuwi rek. Almine raya pada das. Pintune kuku tarung, wapi kok ngene yo. Iki langsung lanjut mlebu mrene nang gone area ruang tamune. Ndukure ana lampune, terus selingan sisan. Oh, apik koyo ngono ya. Sing pasti ana jendela sisan. Sebelah kiri kene iki jendela iso digawe pintu sing diarani jalur samping ya. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar tidure. Ana jendela loro kode sing langsung menghadap nang arah karpote. Cep-cepan AC ready tapi kok AC nih pengen go dewe soalnya apa sih durung free. Nah, saiki langsung menggok sebelah kanan kene iki nanggone kamar mandine kiwa tenene wis full keramikan. WC-ne nggih duduk, screenshot ready, shower ready, keran ready, kari nguntir tok. Nah, sebelah kanan kene iki mushola gudang iso penjopo iso kabeh, penatur dhewe. Iki mushola yo. Ah, iki bagi yang agama Islam. Nek non muslim iso pengen gudang. Nek gak ngono kok denai penatur dhewe yo. Ah, iki ana mini bare plus dapure gawede. Lho. Lampune delon, gelantungan. Tapi aja kuwatir gak ngarah lugur. Lho, penerangane ready, wis ojo kuwatir. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua iki lantai kedua spesial ombo tadi nek wong simpangan iku ready. Oh, tamenge aman nang ndara cilis ojo kuwatir yo. Nah, nang lantai kedua iki ana lampune koyo ngene lho, bunder-bunder entung edan yo. Iki terus celingan sisan, api. Nah, saiki langsung memburi nang kene siae yo. Iki menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan, WC-ne nggih duduk, screenshot ready, shower ready, keran ready. Tadi nih nang lantai loro iki ana kamar mandine, pengen guduk BAB, bang air kecil wis gak perlu meningsor. Soal apa? Pegel saiki lho ya. Iki ruang tamu minimalis. Digawe wadah barang nang kene iki ready. Koyo sepatu rak ta opo wis penatur dhewe yo. Nah, iki menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki ana kotaan maneh. Serbaguna wis, serbaguna penjopo yo. Ha. Saiki menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah. Iki nang gone kamar tidure. Cepetan AC selalu ready, wis. Ojo kuwatir, yo. Nah, menggo sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidure lho. Plus ana jendeloe. Cepetan AC selalu ready. Yo. Iki nang gone lantai kedua iso digawe ruang tamu kayak ngene. Plus ono balkone lho, kayak ngene iki. Balkon tamenge ready, stainless yo, raya gak tedas, plus ono kaca. Ben kesane mewah. Iki fasad tok ngarep gak posan dadi ono batu alame.
ambek lampune sing moncot iso ndukur. Ah, saiki langsung ae tak critani nang balkon kene yo. Iki mangko omahe hargane 500 jutaan ae, ukurane 7x12. Pundhut sebelah lokasi, bandingno wis baik amat gawe nikah yo. Wis ngono ae kasih. Belang banget, Mas. Tong ready kena jasan-jasan.